luar biasa. Nadyan to wis tuwa ning napase isih ampuh. Sapa tuwa? Sampean? Heeh. Lah iya. Ning tuwa-tuwane klapa akeh santene gedhe semangate. Iya. Tuwa-tuwane kapuk. Apa kuwi? Dhuwur mabluk ngisor mantuk-mantuk. Tegese ngisor ngajak kene mantuk. Oh iya. Aduh. Wah iki bocah loro ki ra ngerti. Apa? Sejarah. Sejarah apa? Gareng setahun pisan kok dikiprahke. Kowe ra ngerti napase pedhot to? Ora. Aku dengaran cah loro ki akur men to. Biasane kere-keran yen kon ngroyok wong tuwa do seneng kowe. Ora latar belakange lak ya wis cetha to Mas Gareng jenengan kuwi waton raselak saka batine lak ya biyen wong tobong wayang wong ngesti Pandhawa. Bener Mas. Lah iya pamane kang diaturi joget kaya ngono ya mestine saya semangat mergo kapan jenengan kuwi iso olahraga yen ora ngene iki. Ya kaping ijon ki ditimbali Pak Haji wayangan setahun muput. Kok setahun muput piye? 2021 nganti 2022 kira setahun muput. Oh iya. Wis teko diudani. Sing udani sapa? Sing ngecet Lombok. Oh, udan ana udan. Udan ora diudani diprocoti ki ora. Lah nek ngomong sing cetha mergo aku ya ora cetha. Ora wuduse. Kok bali nang ukara mau lho. Wah aku meh ngersula aku wis rasa-rasamu sing geder wah dagelane wis lucu-lucu. Ora. Wis duwete wis entuk ki mau Mas. Ning udan ki ora kena dingersulani, udan kuwi berkah. Iya. Kok iso? Pertanyaannya kenapa setiap pergantian tahun kok mesti udan? Sebabnya apa? Kuwi justru disyukuri. Mergo hujan ki kejaba berkah, kuwi pratandha bumi kuwi kotor, akeh wong tumindak sing ora bener, akeh penyakit sing menjalar. Mula diresiki kanthi udan deres. Kose nuwun sewu, sok-sok sampean ngendika ngono kuwi cengkah karo batine. Kok cengkah? Wis ta waton sampean raselak sing jenenge seniman kuwi yen nyambut gawe kaya bengi iki mesti sing disuwun kuwi tingkas. Mergo wayang ki lak ya tontonan ya nduk, ya nduk ya. Nah, sing jenenge tonton mesti mbutuhake penonton. Yen nganti udan deres kuwi ora ana sing mirsani, awake dhewe le nyambut gawe ora semangat. Dadi sing kok omongke sejatine ki mau nggih abang-abang lambe ki mau. Ora, malah tak balik sejatine kowe iki ya munafik. Kok iso? Kowe iki ora ngepenginke cuaca cerah, ora ngepenginke akeh sing nonton. Yen ora munafik kowe engko ya mesti ngenteni bayaran. Loh, Ora udan akeh sing nonton ora bayaran piye? kosek yen bab bayaran kuwi ora perlu dirembuk. Terus? Mergo yen sowan ana PO Haryanto bab kuwi ora perlu dirembuk, mengko mesti otomatis, ya toh. Mergo piyayi tanggung jawab ngayomi karo seniman. Ki sing dirembuk babakan udan kuwi lho. Bener. Dadi ngrembukne niku perkara bayaran iki saru ya, Pak. Saru. Kose yen urusan bayaran tak oyak kowe. Lho, Bayaran ora mbok rembuk justru aku timbul tanda tanya. sik kok ora kok dioyak ning aku apa sing ngurusi awakmu aku kok ngoyak aku iki lho. Lho, iki maksudku kowe iki lho. Piye? Kowe kok ora ngrembug bayaran iki tak oyak, justru seniman kan ora ngrembug bayaran iki bahaya. Kok iso bahaya? Ya. Kuwi ngenteni luwih saka adate. Apa sing diucapne sok-sok ki ya cocok karo awake dhewe ya nduk ngono kuwi ya. Yen aku ora Mas. Beliau Pak Haji ki wis pirsa. Tur aku saben taun ki mesti disili bis. Oh, Ngono. Saben taun mesti ora ketang sepisan aku njilih bis kene. kanggo apa? Loh, Dharma wisata no. Keluarga. Kowe keluargamu ki wong pira kok lepek ning nganggo bis gedhe? Elek-elek ngene iki RT le. RT iki. RT bayarane 600.000 le. Berarti nek ngono sing ning panggung sing ketua RT wong loro iki ya RT. Kok ya RT? RT. Iya. Aku wis dipecat tok saiki. Dipecat karo wargaku dhewe kok ya.
Wong RT kowe kok dipecat iki kelakuane kaya ngopo? Ning aja nyepelekke RT lho, nuwun Ah, sewu. iya. Lek dadi bupati munggah gubernur nganti anggota dewan tekan presiden, kuwi genah rata-rata akeh sing ngayunake, akeh sing kepengin ya ta. Nek lek sing jenenge siji RT, loro takmir masjid kuwi racake mesti do endo. Maka kuwi janjane apa urusane babakan akhirat ya ta. RT karo takmir masjid. RT iki R iki ora tau untung, T niki tombok terus. Nah, kuwi. Nek iki aja dirembuk bab kuwi. Iya. Iki ngrebuke babakan tahun baru. Nah, kuwi. Apa to kok sinebut tahun? Kiyen awakmu kuwi lak dosen, kaya dalan kondang awakmu dalan kondang. Tahun kuwi apa? Tahun kuwi dumadi saka perangane dina, dina dadi minggu, minggu dadi sasi. Rolas sasi kuwi arane setahun utawa sak parsa. Nah, kuwi. Kuwi kakean urean ning tidak tepat sasaran apalagi tentang religi. Lho. Tahun kuwi ya kaya ngono kuwi kumpulane dina dadi minggu, minggu dadi sasi. Nek wis rolas sasi sinebut setahun lak ya ngono to, Mas. Kuwi Bener. bocah cilik wis do ngerti. Kalender akeh didol. Tahun dhewe iki ana tegese. Apa yang manut pendapat? T. Tiap 12 bulan pasti bertambah, ya ora? A. Awalnya diketahui tapi akhirnya tidak diketahui. Hanya Tuhan yang Maha Esa yang mengetahuinya. Untuk itu mari kita isi dengan amal ibadah. N. Nantinya untuk bekal di akhirat. Wah, iya elak. Lah saiki tak takoni, iki tahun piro yang tahun piro? Tahun 2021 nyang tahun 2022. Iki oncek-oncek otak-atik gaduk lho. Oh iya. Selikur kowe takono penjudi-penjudi togel. Selikur kuwi kocluk. Apa? Kocluk tegese edan. Mula tahun selikur akeh wong edan tegese edan ora edan turu-turung kae ora. Ning edan mikir kahanan donya ya ora. Termasuk awake dhewe sepijop. Betul. Ora entuk pentas rono ora ana tanggapan. Kocluk ra kuwi. Iya bener. Nah, Kacau. tahun 2001 itu tahun kocluk akeh wong bingung, akeh wong ibaratnya kaya wong kelangan akal. Mula mencolot ning tahun 22. Dua-dua per dine. Dua itu di total papat. Papat iki kiblat lor etan kulon kidul. Tahun 22 muga-muga menungso sak donya kuwi nemokake kiblate ora dadi wong bingung, ora dadi wong kocluk. Wah, elak. Nah, iki sing bungahke. Tahun 2002 iki awake dhewe iki muga-muga panen. Kok iso panen? Mergo 22 kuwi angka kawin. Oh. 22 kuwi angka kawin muga-muga tahun 2002 kuwi akeh wong nikah. Akeh wong nikah otomatis akeh perayaan resepsi. Lah nanggap wayang apa ora mbuh. Iya. Kari entuk izin apa ora aku ya mbuh. Aku ki bangsa ngonceki Mas. Wong tahun 2022 kuwi tak onceki iso kanggo keluarga besar PO Haryanto, iso kanggo manungsa sak donya. Mosok. Kok iso 2022 iso kanggo keluarga PO Haryanto? Sing kok karepe Indonesia wis ngono ya. PO Haryanto sak Indonesia. Muga-muga tahun 2002 kuwi 2002 kuwi angkane jumlahe pira? Ana 6. 62022 kuwi 6. Muga-muga keluarga PO Haryanto utawa keluarga sak Indonesia nemokno 6W. 6W huruf W. 6W. Apakah itu? Yang pertama. Waras. Yang kedua. Wareg. Ketiga. Wisma. 4. Wastro. 5. Wasis. 6. Wilujeng. Iya. Wareg, waras, wasis,
Wisma Wastra Wilujeng. ngomong karo Haji hati-hati Mas. Waduh. Elek mungkin ning kono anggere di lembono ngono terus jero. Aku kemarin kok sebutke ngono ki malah beban ngene kok. Ning nun sewu iki ya padha donga dinunga Mas. Ora mung keluarga besar PO Haryanto kabeh piyayi sak Indonesia bahkan sedunia muga-muga waras wiris terhindar dari wabah corona. Amin. Ngoten niki mumpung ditimbali Pak Kaji kok. Nggih. Inti sarine iki lak wayangan dalam rangka tahun baru. Tahun baru. Dawuh pangandikane Bapak Haji Haryanto, ini adalah tempat kita untuk mawas diri, merenung ya toh, supaya ing taun sing bakal tumeka saya apik bab apa wae tumrape awake dhewe napak ana taun sing anyar iki. Ngono. Kita menutup lembaran lama, kita buka lembaran baru ditulisi dengan tulisan penuh rasa kasih sayang, tolong menolong. Ngono ki yen entuk usul mengko di peralihan tahun kita berdoa bersama menurut keyakinan dan agama masing-masing. Isih setengah jam meneh. Isih setengah jam ki sik panjang. Iki 3 lagu sisa. Oke. Iya. Ngono. Ya ditajakke presindene wiwit ke Madangkara sik. Ngono bar iku terus cakrane ngrat bar kuwi terus campur sari. Iki dalange duet Yosi. Kok iso? Yoyo Sigit kuwi disingkat duet dalang Yosi. Siung Yosi. Yo sigar. Yo sigit karo gareng. Aku ora melu anggaran kono aku. Iki yen karawitane iki karawitan macan. apa kuwi macan? Madangkara Cakraningrat. Wah, Kula sangar iki. sangar. Bengi iki aku rawani garap pengendang royokan. Kakang Adi ya. Kakang Adi. Wis ning aku saestu pun niki kula remen Mas. Mula tak sebut macan mergo penabuhe yogane nom-noman kabeh. Iki we pilah lho sindenmu iki. Pripun? Iki among tamu. Kok iso among tamu? Nganggo selendang ini ki among tamu. Lah iki konsumsi iki. Mergo yang nganggo selendang kecelup sop. Oh iya. Marah ki lak cara lawas to ndudahi mutiara kependhem, Nggih. gitu ngangge selendang. Sampur, sampai selendang ya cara wayange sampur ketok ngaji. Presindene Madangkara sapa wae Mak ditepungke iki. Sing iki, sing di sekondi. Ya kok kene no. Kene. Iya, Dok, nganggo mic, Dok. Jenengmu sapa? Kula Umi Hafifah, Kek. Apa? Kek. Wis takonono dhewe. Sampeyan ki wis sepuh apa durung? Ya wis tuwa ning iki di streaming lho, Mas. Di streaming masa ngundang aku kok kek iki lho. Loh, apa to alane? Ngono ki malah kakek tegese lak sesepuh. Sampeyan nang kene dianggap pepunden ngono kuwi. Disepuhake pamrih men supaya bisa memberi petuah-petuah yang baik untuk anak putu. Ngono. Orang menjatuhkan saya ngundangi kek iki di streaming Sigit Cengel karo Yoyok Cengel. Kayak iki saka tembung kakek, Kakek. tapi ditambahi ane. Ngono. Yo to. Ora ya. Kok kakek ani. Anu om. Omplung. Omplung. Ada paidon piye? Ora sik jenengmu sapa? Umi Hafifah, Kek. Sing banter templeno temen. Umi Hafifah, Kek. Ya wis ora apa-apa wis. Anu omahmu ndi, Dok? Kula saking Pulung Ponorogo, Kek. Pulung Ponorogo. Nggih, Kek. Aku arep ngomong kono nggo jeruk wis dienggo kono sak tadi. Anu sekolah ngendi, Dok? Wonten SMKI, Kek. Oh, SMKI. Kepanjangannya apa, Reng? SMKI iki SMKI lah sampeyan muni. Oh, SMKI tegese wis ngerti. Lah aku takon kepanjangannya SMKI apa? Lho sing sekolah kono sing ditakoni aku iki ngopo? Lho, kono lek muni, "Oh, SMKI." Iki kata "wo" iki tegese sampeyan wis ngerti. Ora, aku iki wo kuwi apa kok? SMKI iki apa? Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Ya iki murite Tim SAR. Coba. Murite Tim SAR kok. Pasar Madio Tim SAR. Aku yang ngundang Tim SAR. Iya. Penolong bagi murid-muridnya. Iya. Penake ya. Jenengmu sapa, sayang?
Halo yang. Ki lho, ki. Sampeyan sing ngerti. Yang iki tegese apa, Nok? Yang kakung. Modiar ora. Yang iki tegese ora sayang nanging eyang kakung. Krungu kupingmu. Kono kek kene yang. Iki mung jejer sinden nom-noman ki ngene repote. Aku tak takon sing padha tuweke wae. Iki wis genah ngundang aku Mas. Dagelan kok nesunan iki lho. Ora yo Pak D ngono wae lho kok. Pak D. Ah, Pak. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Diajeng Chandra Mulia. Apa? Lha nggih napa dagelane Radiano Pak Dalam. Apa? Ngapa? Karo ngomong Buddha. Mboten. Arep ngomong Buddha. Mboten kok. Bolot. Bolot. Diajeng Chandra Mulia. Chandra Mulya laire pas bulan purnama iki. Iya, Dan jenengan tek pirsa. Loh, lah iya ngerti to wong aku melu ngeden kok. Wong kok Tak kira melu gawe. Oh, bocah iki sampluk omongane iki lho. Nok. Sing regani to, Haji Gareng. Oh nggih, ngapunten Pak. Semelu gawe lho ora. aku jadi kepengin. Oh, Wong kok omahmu ndi Dik, sayang? Kula Tuban. Ponorogo Tuban wetone tan kabeh Jawa Jawa Timur. Timur. Wah, ya. Ya. Geser. Iki panjang diperpanjang wong iki durasine adoh. Jenengmu sapa? Nama saya Okvalica Harlis Natasha. Hah? Okvalica Harlis Natasha. Oh, lah kuwi jeneng modern kok, mula sing gaul. malah wis sasa. Anu celukamu sapa celuk? Okva. Oh, Okva. Okpa. Kowe kelahiran Oktober mesti. Nggih, Loh, leres. ahli nujum kok. Oktober lahir. Sik omahmu ndi? Surabaya. Tuban Probolinggo iki mong Ponorogo. Ponorogo. Surabaya. Kowe sekolahmu Isi Surakarta. isi iki ngerti iki ya isi. Heeh. Iki isi semaki. Heeh. SMKI ya semaki. Iki mesti muridé alap-alapan Sukesi. Iya. Ya, Opa dipenakke ya, Nduk. Nggih. Wis sapa? Oke. Sugeng dalu. Lalu Dalu. jenengmu sapa? Iki Kula Nimas Ayu Winong Nawangse. Nimas Ayu Inong Nawangse. Nimas Ayu Winong Nawangse. Winong Nawangse. Nggih. Ora candi kowe. Kula Tulungagung. Iki sing jenenge nepotisme ya iki. Kok iso? Pes dalange saka Jawa Timur sidene Jawa Timur kabeh. Ya ora kok pancen nuwun sewu ya. 75% sing ana SMKI karo isi. Mas Sigit ya nekseni. Rata-rata pancen dari Jawa Timur. Bener, Reng. Nek golek presiden saka Jawa Timur kuwi gampang to racake nom-nom ayu-ayu pinter-pinter. Lho kuwi. Aku dhewe ngalami, golek sinden ning Rembang sing nom-nom kuwi wangele ra jamak. Nek golek PK Purel gampang. Gampang. Aku yang omongan karo Sigit iki kalah nakal. Kalah nakal. Ya Winong. Kowe ya isi kuliah isi. Kula tes SMKI. Oh padha kae. Nggih. Oh Vivahe. Nggih. Ya pokoke Vivah. Penake ya, Nduk. Nggih, matur nuwun. Wis sapa? Nggih, sugeng dalu Pak De. Dalu. Tawangaken nami kula Birgita. Hah? Birgita. Birgit. Bergoto. Birgita. Oh, Birgita. Oh. Birgita Pak. Aku arep muni bir bintang darah sponsor. Oh, candi kowe, Nduk. Kula aslinipun Kediri. Tapi mengke pindah Kakak Kudus Pak De. Lho. Wah, iya. Lho wis ngaku dhewe ra ditakoni ngaku dhewe kok wis ana ora. Wah, Cah Kediri arep pindah Kudus. Sing mangan kowe sapa? Sopo ya pindah Kudus ki tegese pacarmu wong Kudus. Nggih, katut lanangan Pak De. Heh, Katut lanangan. lanangan sapi kowe.
Oh ya sekolah ning ndi? Nggih, teng isi Solo. Isi. Nggih. Ya dikepenake ya, Nduk. Nggih. Iki. Iki sinden ki Jawa Timur ta? Jawa Timur. Gene Mas Sigit ya mesti enek sing Jawa Timur, mbok siji loro mesti enek, yakin. Ya bedane nganu reng, nek presiden Madangkare sih SMKI isi lah. Presiden kuwi ditakoni mesti rondo. Awan, ngono kuwi tok. Mula pertanyaanku pertama iki ora takon jenenge. Lah apa? Kowe manake kapan? Dilitengkas. Arep urun apa piye? Ora Yo. Ora krungu nikahe ngerti-ngerti meteng iki. Apa ya terus rabir woro-woro wong sampean di wara-warani ya ora tau nyumbang Mudiar kowe. Syukur. Lah, aku mbok kon nyumbang tok ora mbok kon delok gah tok. Wong kok iki yen iku ora tak kenalke kowe wis akeh piyai do kenal. Ya. Ning yo kok ndak dareke ora adil. Jenengmu sapa, Nduk? Lho. Jenengmu sapa? Kowe timbangane tak tambahi lho. Nami kula ya Siti Antratiwi harus mewangi sepanjang hari ya. Iki anggere wis metenge iki wis 8 sasi wis rawani ngene. Iki anggere 8 sasi sik kaya ngene iki sebelum mlebu metu ngene iki. Maret wis izin. Iki ya Jawa Timur iki Blitar. Blitar. Iya. Juragan Apokat. Sadurunge ditemu karo Mas Sigit dicak Mas Sigit mbiyen melu aku sik. Oh. Cilikan kula sik ngeten. Ning sik umbelen iki kumpule karo aku iki. Kok iso mbeli? Yo ora dhisik Mas Yoyo terus lagi kenal jenengan. Derekne Pak Sun Gendreng to. Iya. Kowe to. Hah? Tuh dhisik nika. Berarti aku nomor 2 lho iki. Om Yoyo iki kelas 4 SD wis luwaris jane lumayan. Sindene aja wilik cilik-cilik kabeh. Iki mumpung disiarke apa YouTube, mula kudu tak kenalke. Sapa ngerti ana sing butuh, sing gunake, iki tak kenalke kabeh. Ya. Selanjutnya. So. Pak, nang ngerti mboten lengkap ngoten niku kula jawabe pripun? Sapa? Sinten sing sapa? Kowe. Nggih pun tepangaken kula Lila. Nila apa? Lila. Oh, Ngagem L. Lila. Nggih leres. Lila. Saka Pati kuwi, Sukalila. Saking Rembang, Pak. Iki jenenge dawa kowe ngerti? Jenenge dawa ngerti? Ora. Lila lamun kelangan ora getun ya iki. Tak kira Lila Ta'ala. Kowe cah ndi, Nduk? Saking Rembang kula. Rembang. Nggih. Mboten napa-napa Pati Rembang nggih jajaran maono. Ora kaya sekolah ning isi apa SMKI? Ora. Mboten. Wonten UNES. UNES ki calon guru. Amin. Jiko jurusan apa, Nduk? Mendhet jurusan bahasa Inggris. Bahasa Inggris kok nyindet. Lah gitu kok. Apa yo? Yes, Mas. Nggih. Ya ora apa-apa, sing penting gayengke ya, Nduk. Nggih. Kowe sapa? Nggih, dari Pitepangan. Febri. Kok ngono? Apa? Febri. Penyanyi kok jenenge presiden jenenge Febri ya. Aku wis kepethuk ping 4 iki Febri. Iya. Febri, omahmu ndi, Nduk? Kula saking Rembang. Rembang. Nggih. Kuliahmu? Kula sampun lulus. Lah ya kuliah saka ndi? Nggih, saking Universitas PGRI Semarang. Oh, Gris. Iya, heeh. Guru ki guru. Guru kayak bilangan ya, bilangan. Ya dikepenake ya, Lila. Sapa? Febri. Kowe sapa? Dipun tepangaken nami kula Mila. Sapa? Mila. Lila. Mi. Ya ora gedhek aku. Mila kuwi asline jenenge Dumilah. Dume karo ahe ditinggal dadi Mila. Mila. Bocah ndi sayang? Kula saking Blitar. Blitar. Kuliah SMKI, tasik SMKI. Kok sik Blitar kok nganti ingsun ora ngerti ki piye? Blitar pundi? Kidul, Om. Lah salahe sing mbok sawang kesi yae. Ora, iki wis ganti suasana. Wah, mumpung kesi ra melu aku ta itu kowe. Ora wis di streaming kok kamuri. Oh iya. Iya. Iya.
Jaten sinyale angel. Iki HP-ne kasih digecek iki. Ora. Lila saka Blitar. Mbak Mila. Lila saka Blitar. Ya iya. Iki singgane sikit tak galak-galak wis. Oh iya. Wis kira tak tepungke bantokan kabeh. Baca, kok Radil. Radil karo sithik wae kok. Sik, kamerane mboten nutupi nggih, Mas. Jenengmu sapa, Nduk? Sapa? Tepangaken Pak De, nami kula Sulis. Tepangi karo kono yen aku sapal. Lah sing nganu tak nglet jenengan kok Lah yo madhepe rono aja aku. Kowe sapa ae entuk telepon kok wong ra genah karo aku kejem. Lah jenengan nggih mboten genah ngoten kok. Ora kowe sulis omahmu endi? Oh, anu omah kula ten Blitar. Blitar. Nggih. Oh, Jawa Timur. Jawa Timur. Mayoritas Jawa Timur. Matur nuwun ya Sulis. Sulis kuwi bulike Mila ngono lho ceritane. Omahe mbakung wah gunung lho Blitar kuwi. Biasane rono mabuk aku. Nggih. Urung ana listrik. Nek Indomaret cilik. Kowe lagi nek tenanan. Ngwece to Om Yoyo. Lah kuwi iki lho, neng Surabaya dadi bintang tamu mulai nuno dalange iki lho. Tulis iki lho. Sulis ki. Heeh, kene mangan neng res area dhewe melu mangan. Yo njaluk dibayari dalange piye kuwi. Bintang tamu kok ngunut ya. Ha iya utuh deh. Lha kek kepiye mangan sing bareng idalange cewah. Napa lho niki? Siki, sapa jenengmu, Nduk? Pengalamun jenengmu sapa? Kula Rani Pak De. Rani Cagi. Saking Ponorogo. Jawa Timur. Jawa Timur. Iki rasa tak takoni statuse wis genah mau sikit mengproklamirkan rondo. Ngawut. Mosok kula rondo. Isih perawan kok kowe? Nggih no. Oh. Mboten percaya. Oh. Sulis sing jawab isih perawan. Iki sapa jenengmu? Dalem Firda. Sapa? Asep iki kaya ora ngerti cilik amu ae iso Firda. Hah? Jenengmu Imratul Firdaus. Lah iya. Nama saya Firda. Firdaus usih ilang dadi Firda. Firda piye to Mas? Lah Mila mau dumilah, dune karo hane ilang ya dene. Iya mahasiswa isi biyen celukane endang kuwi. Imani bar jagongan karo sopire Pak Haryanto ning kono geni jenenge diganti. Firda. Firda. Lah kok wis Ema ya Ima lho. Itu kenalan sopir Firda. Kemayune. Yen ki asli Rembang iki. Mboten, kula Tulungagung. Tulungagung kuwi. Tulungagung entuk jago Rembang. Saka Rembang iki numpak bis ning Tulungagung. Iya. Iki yo iki. Yo sisan Kari loro Dek. Ya ditepoke. Kari loro sisanke. dikenalke kena ditekak ya kena. Para wong loro ki jeli. Kok iso? Bola-bali ning streaming nyawange wong loro iki. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Ah, ya ora. Ya ora, aja meneh kok aku tukang son kuwi gedhe. Nyaut gampange ora. Aku sabar sithik to, Mas. jenengmu sapa? Mas Gareng. Iya lah. Mas. Nah. Mas Gareng. Tepangaken nggih Mas Gareng. Mbok. Sing undang Mas ya mung kuwi tok kok ya. Lah pripun lho mriku Pak De, kula mesake, kula celuk Mas. Ngangkat derajatku ya. Nggih. Piye, Pi? Jenengmu sapa, Nduk? Kula Heeh. Eni sapa? Bohai. Eni Bohe apa Eni Bonsai? Mong awake cendhek kaya kawis watu ngono. Ning luwes lho, Mbak Eni iki salah satu sinden Cakranira sing paling kula senengi. Iya. Nggih mboten perkara suarane, mboten perkara ayune, ning luwese. Anggere wis maju. Mundur. Ngono kuwi lho aku senenge ra. Kula parapane Eni Bungkek. Eni Bungkek. Bohai. Iki andalan Cakran Kraton. Saune-une. Jenengmu sapa? Yuyun. Iya. Alamatku durung ditakoni. Ora. Lha men arep panjer piye lho? Ora arep ngirim barang. Monggo wis ngerti, Kyai sakmene wis ngerti kowe asline ngendi kok. Aku mati kemringet lho, Pak.
Dadan aku wis ajur. Jenengmu sapa? Rumangsaku. Jenengmu sapa? Lah namamu sapa? Yuyun ki Yuyun sapa? Sumirah. Yuyun Sumirah. Oh. Mira, Yuyun Mira. Sune karo hane ilang. Suki luwe. Mirah ki Murah. Maha pemurah. Luweh murah. Luweh murah tinimbang sinden liyane. Rada ting Telebu ngono ki piye to? Aja ki senior. Bu Yuyun ki nuwun sewu, angger ning Indosiar ki mantep Sudarsono, Srepek perang gagal, irama rangkep. Mulah kuwi Bu bos. Yuyun. Nggih. Wancine Madya Ratri Bu Yuyun. Gangsaran yen Prabu Yuyun. Iya. Sajamu. Gangsaran karo Mbak Yuyun disinden. Mas yo ben. Ya Mas yo ben. Kan manobong kuwi ora. Manobong. Ngawur. Wes komplit. Sik enek wektu seprapat jam ngaturke sing bernapaskan Islam nggih. Ya, aku pas Ya, Nduk. Oke, nganu kolaborasi semuanya Cakraningrat Madangkara. Siap. Campur sari mengikuti Nggih. syair tanpa waton. Siap. Karo mengeti haul yang ke-12 tahun Mbah Gus Dur. Dur, nggih. Ya penake ngene wae iki lak karo menempuke taun anyar to. Jumeneng mengko dipasrahke MC ben diklirke supaya berdoa bersama. Masih 15 menit lagi. Pokoknya lagu siji di bulan baleni. Ayo, Oh, lah lagune apa wae? engko iki baru kita terus pasrahke MC musik. Oh ya. Lagu syair tanpa waton karya Kiai Haji Nizam saka Sidoarjo sing dipopulerake dening Gus Dur. Gus Dur. Sing nembang sinten iki? Yo iki Madangkara sing cilik-cilik umpuk ora ngantuk. Oh ya. Umi diajeng karo Winong. Nah, nggih, telu sik. Ya. Umi diajeng Winong.